Hayu, hayu, rahayu, ingkang sami pinanggih. Ari nenggo sagunging kinurmatan ingkang tanpa upami nuwun dumateng para pamirsa. Wilujeng dalu sugeng pepanggihan kalian paguyuban sandiwara ketoprak sida dadi budaya ingkang dipun pangarsani dening panjenengan Bapak Sukaryanto saha kagulawentah dening panjenenganipun Ibu Murti Sulas. Ingkang wijil saking dusun Ngetrep Desa Kacangan kanthi sekretariat dusun Kopen Desa Ngumbul Kecamatan Todanan Kabupaten Blora Mustika. Pagiaran ing wedal dalu menika makarya sareng audio SR Sound System ugi kasiaraken live streaming Mustika Production. Sasampunipun panjenengan sami mirengaken uyon-uyon Manasuka saha mirsani tari gambyong minangkani pawiyatan keparenga badhe ngaturaken tumapaking para paraga ingkang hangayahi gati binarung panglipun Swarawati kapiyarsa dening panjenengan Ibu Murti Sulas. Ibu dening Pranata Gending kasta dening Raka Mas Heri Setiono. Kapireng unggeling gamelan Kyai Palugangsa saking keluarga pengrawit Ngodelaras manunggal ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Dwija Mulyana
ugi kagulawentah dening panjenengan Raka Mas Sutaji Prasaja. Panata pakliran katindaken Syahril Mahendra CS. Teknik sodekorasi kasta dening Adimas Joko. Kadukung penata lampu lepting Pandu Askara. Pranoto busana kaya dening Nyi Amel. Ewa dene pangeprak tasih kacepeng dening Adimas Sahli. Pangriptanipun cariyos sutradara utawi Dewan Dalang ing dalu samangke kasta dening Raka Mas Wisnu Sutardiato. Ing wedal dalu menika sengaja badhe beber cariyos cunduk kalian pamundhutanipun ingkang hamengku gati ugi kang sampun karinacik Ki Dewan Dalang. Ana nggih sejarah Keraton Mesir Sarangan serial Kuda Welasan Kuda Kasihan. Ewa dene para paraga ingkang badhe hagesangaken cariyos sepindah anggambaraken Keraton Mesir Sarangan. Prabu Suryodana kapitadosaken dening Raka Mas Bagus Purdianggana. Patih Suryapraja ing wedal dalu samangke kaya dening Raka Mas Anom Winata. Pangeran Pancasurya ing wedal dalu samangke kaya dening Raka Mas S Martono. Tumenggung Gunasanta ing wedal dalu samangke kaya dening Raka Mas Maman Ismaya. Mertosiah kasta dening Ayu Hahyati. Surya Kusuma kapitadosaken dening Raka Mas Suntara Hadi. Salajengipun anggambaraken Kabupaten Lebur Gongso. Hadipati Barat ketiga kasta dening Raka Mas Estardianto. Patih Yudha Maruta kaya dening Adimas Sarmuji. Salajengipun anggambaraken Desa Sukamulya. Ki Jaya kasta dening Adimas Nunung Subur. Bojo kasta dening Ning Yuyun Trivika. Salajengipun anggambaraken Desa Manaran. Ki Jaya Bodong kasta dening Kolik alias Bodong. Bojo kaya dening Titik Heriati. Salajengipun anggambaraken Dasar Samudra. Raja Mina ing wedal dalu samangke kaya dening Raka Mas Aan Widodo. Patih Ludaya Seta kaparagani dening Agus Winarno. Minawati ing wedal dalu samangke kaya dening Ayu Warsini.
Kuda welasan ing wedal dalu samangke kaya dening Alex Santiago. Kuda kasihan kaya dening Suripto Hadi Wijaya. Magersari ing wedal dalu samangke badhe karamekaken dening Seniwati saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Sida dadi budaya. Nuwun dumateng para pamirsa minggah mekaten kala wau beberipun cariyos ing pangajap mugia panjenengan sami kersa hamirsani ngantos titi paripurnanipun cariyos wasana asesanti Jaya Wijayanti lebur dening pangastuti rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun kawula nuwun. Di budaya embabar pagelaran mugi kocok kakung miwah putri sumrambah sagung ngapara miyarsa mugi witatane sambikala tinebetna saking godha tansah Sigra ayaka ngayai karya pakaryaning praja kumregut sengkut tancur tali wanda manunggal setya dampyak kinen asri swarane gumuruh kaya rebut karsa estu padha dawuhe sang nyata kadulu angayai karya
bakul-bakul sapi sing biasane dadi langgananku. Bakalan nang kene ora. Sing biasane melu aku ning pasar pon. Lho karo tekan adikku tak enteni suwene mbok ora ana ning dia. Aku iki wedi. Kok biasane ana kancane nang kene. Iki kok nek aku diontak gendruwo piye? Iki rong tau kanggo ya aja dipangan ya. Selamat. Dilalai kok ono kowe sing nolongi aku ya, Di. Aduh. Utah, isih utah sesuk ben ditutup bakalan sak balane ya. Aduh. Nanging aku gumun lho, Di. Lho kowe kok iso duweni Aji Jaya Kawijaya? Lho, kowe kok jaduk men aku kok ora diweki karo bapak ya? Kowe arep ngajari aku. Beneran aku sing duwe kaya kowe ya. Oh, carane ngono. Contoni, aku tak ngemake. Jaduk tenan ya. Lho ngono bapak kok ora marahi aku sing diwarahi kok kowe. Bapakku mek menom. Nek aku ngene ngono ora diweki. Anakku menom. Lah. Yen ngono api-apian aten ya. Hah? Engko tak jak ning pasar pon. Aku tak mblandhek sapi karo Mbah Karlan. Kowe tak tukono es, ning aku warai kaya mang ya. Nah, saiki carane piye? Oh. Kae ana tolo tawon ndas ya dia. Kae tak tamani Aji Jaya Kawijaya kaya sing mbok cake mau. Yen ngono tak wiwiti ya, Di. Piye? Oh ngono. Mak. Ya! Saiki aku karo kowe wis dadi wong jaduk mlegidok ya dia. Nanging aku sedih, Di. Anu mama. Ngene lho, saben-saben aku dolanan karo kanca rowang kuwi. Kowe lak wis ngerti dhewe to. Aku sedih. Nak anu ma. Kene jalaran. Aku lan kowe iki mesti anggere awor kanca-kanca do diarani anak temokan. Ya apa ora? Anu nama. Nama nenek anoman minumu. Nama nenek. Lah iya. Iki janjane aku anak temokan tenan apa ora? Aku karo kowe iki anake simbok karo bapak apa ora ngono lho. Nama
anak mbok. Ah, iko mbokmu teko iko. Nah. Mbok. Ora ngono. Tak rungokne saka kadohan lho kowe iki. Ayo madhep. Madhepe iki rono lho, Le. Sing gagah ngono lho. Tak mana. Nah, umne. Tambah. Lah wong mboke ae mlaku ning ngene kok anak-anak. Gila ya anak-anake sampean to. Simbok, aku lah anakmu to. Iya, Le. Kamangka kowe ya wedok ya ngene-ngene. Lah ratu kok ngene-ngene iki mah gak deloki sapa ngono kae. Lah iya, pitakonku lah kuwi iki ambok. Aku iki anake bapak tenan apa lemu entuk-entuk golek-golek. Anake sampean karo anakku gagah anakku lho, dilengen anakku. Lek jajan aku ora ana, Le. Aku ora ana, Le. Ora ngono saiki gentenan. Mbokmu karo mbokku mleguk mbokku. Anake blebuk. Iki nek digawane pasar pon, larang mbokku tak doli. Anak kurang ajar. Mbok itu aku. Aku. Apa nih? Piye, Mbok? Aja enak. Oh, lho aku dilem anakku. Dilem piye? Jare aku. Anakmu aku. Anak masuk. Ada. Ngono. Aku. Jangan gayi amit. Tenane iki piye to, Di? Coba matur sing Mbok wayu. Ayu. Masaku mbok asu. Aja sembarangan lho. Ngene lho. Jane sing mbok mau ki kok kadohan ki wis ngrungokke kowe kasakloron ki jane rasa-rasa napa? Lho ngene lho, Mbok, saben-saben aku lan adikku kae kudu kasihan. Dolanan karo kanca ruang kok do didarani yen aku anak temokan. Iki omong umpama ora ngenak ngene jajal aku sing gagal Le. Jajal Le. Ini lho, Boleh Mbok. jajal ngerti. Aku jajal lho. Iso apa ora? Iso apa ora jal? Iki siapa ya? Lah kok ono jan gumun. Aku kok gumun karo Wis to, Mbok, ngrebok mlaku iki wis gawan bayi. Ya wis ora. Iki bakune mang lo tekokku iki aku anak temokan, anake simbok karo bapak tenan apa ora ngono lho. Saiki ngene wae. Umpama kabeh iki disingitke, didelike, mesti wae besok bakal kabar. Mula saka kuwi enake didudui wae. Lah to. Bisa. Lah kok nek wong do minggat ora. Lho, ya ora no. Aja nganti ngene Le. Piye, Mbok? Simbok ora? Ya tresno no. Mbokku kok. Karo pakmu? Walah banget tresnane saben esuk ya tak kudang tak gaweno kopi kok. Oh, ngono. Ya kowe tresno apa kali karo simbok Le? Jeneng apa to? Lah aku ya kepengen anakku ya takonan ning anak iki kok. Lho aku anggere esuk sing tak kudang bapakku kuwi mbokmu kok. Aku. Ngene lho, arep kaya apa jeneng anak ki ora apa-apa. Ora apa-apa, Mbak. Angel, Mbak. Angel. Ngene ya. Aku nek ngrasakno anake lho, padha ngumpul. Kene. Ning sawise kowe kabeh ngerti aja nelongso batinmu.